Muga-muga pemerintah eling marang budayane dhewe. Budaya sing adiluhung iki mung ari wayang kulit ya nduk sing adiluhung aja mbok rusak. Wong ngono. Maksude adiluhung lha jenenge budaya kang adiluhung. Menika wonten ringgit wacucal budaya kang adiluhung ditata sindene ditata, pengrawite ditata ngrawit ya. Dalange ditata tata krama tata susila. Ya, sila tumpang. Oh, lagi kok sing ngadeg yo ben. Ya, ditoke wae, toke ae. Heeh. Nah, kan ditata lho, wong ngono ya. Mula matur nuwun dheweke dhewe katimbalan sowan ning Taman Budaya iki ya. Kerjasama karo sponsor-sponsor lho, Nduk. Oh, ngertimu? Sponsor-sponsor dari Jakarta, MTU. Oh, MTU pabrike Swargi Pak Kondang Sutrisno. Oh. Terus Yayasan Putra Pandhawa. Oh. Saiki sing nyekel anak lanang Iwan Putra Swargi Pak Kondang. Oh, ngono. Dadi kerjasama nek ora sponsor ngono kuwi kene iki ora iso wayangan. Oh. Mergo sing ngasta ning kene iki do mumet. Oh. Iya. Mula wayang Jawa Tengah malam Jumat Kliwon Taman Budaya Jawa Tengah. Dinas Kebudayaan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Provinsi Jawa Tengah. Wow. Ya ana tamu undangan. Tamu undangan ya ana, Nduk. Sapa wae. Sing tak ngerteni Kepala Dinas Kebudayaan dari Wisata dan Ekonomi Kreatif Jawa Tengah, Bapak Dr. Insinyur Hanung Triyono MSI. Wow. Ya. Angka loro Bapak Kepala Taman Budaya Jawa Tengah, Bapak Sugiarto SPD MPD. Wow, ngono. Angka telu Bapak Kasubag Tata Usaha. Oh. Ya kuwi Bapak Hermanto ST. Ya. Angka 4 Ketua Harian Pepadi Jawa Tengah Bapak Profesor Dr. Widodo Broto Sejati SSN MSN. Oh. Bapak Widodo. Kurator Pedalangan, Nduk. Kuratore sapa? Siji ya kuwi Bapak Dr. Bambang Suwarno Eskar M Hum. Oh. Kuwi kurator pedalangan. Sing angka loro kadangku sepuh Mas Purba Asmara Eskar MSN. Tim kreatif Taman Budaya Jawa Tengah Pamong Budaya. Ya kuwi sedulurku tuwa sapa? Mas Kiki putra saka Buderum. Jakarta nganti direwangi kondur njaluk lakone Swargi Ki Mujaka Jaka Raharja. Wah. Dadi iki lakone Swargi Ki Mujaka Jaka Raharja iya menghormati utawa mengenang lakone Ki Mujaka Jaka Raharja lakon Semar Bangun Gedhong Kencana. Wah. Nek umume Semar Bangun Kahyangan. Ning nek Swargi Pak Joko Semar Bangun Gedhong Kencana. Oh ya. Matur nuwun ya, Mas. Awake dhewe katimbangan kanthi kanca komplit Bima Laras. Oh ya. Seniwati ya siki. Iki grup iki siki grupe, Nduk. Wah ngono. Grup Bima Laras iki siki. Enek sing stuwik ngono. Ini jane sing nom, ya. Enek sing bagus, ini ya enek sing welike. Wah. Sing elek sapa? Mbah Lasiman. Yang anggere dikirimi karo gambar karo sing nyaron jenenge Sabdono. Aku iki ngene iki ora mudeng. Wah, grup. Heeh. Gambar sing ra genah-genah kuwi kok anggere. Iya, Mas. Iki Seniwati ditepunke Mas Siji Mboko Siji lan engko karyane Mbah Joko ya karyane Bapak Mujaka Jaka Raharja saha karya Ki Mantep Sudarsana. Heeh, engko ya